Hadirina wal hadirat mahdiyina rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alami kula saged maraksuan dhateng punapa ingkang dados undanganipun sahabat pimpinan anak cabang. Saya ketua adalah pengurus-pengurusipun. Muga-muga kula anggenipun suwan dhateng panjenengan sedaya dadosaken sababiyahipun sareng-sareng berkahi dumateng kita anggenipun khidmat dhateng Mahdhatul Ulama tambah semangat, tambah istiqomah, tambah lancar, dipun bikak manah dohir, manah batosipun Allahumma. Syukur kita ikrarakan ganti kalimah tahmid alhamdulillahi rabbil. Wau kekang pun lantik kita khusus dungaaken senajan anyar muga-muga ketularan kesemangatanipun saking penganten sing lawas-lawas. Iki nembe wonten penganten sing anyar panjenengan penganten sing monggo pun tulari kesemangatanipun supados kita sareng-sareng khidmat dhateng Nahdlatul Ulama boten sanes namung ligi ridhonipun Allah dipun lebetaken dados santrinipun Hadrotus Syekh Bagi Haji Hasyim Asy'ari. Pangapunten kula wau rada ngoreksi ngapunten niku MC-ne nopo-nopo kula saka pangkaping wangsul datang sedaya fataya termasuk emak-emak muslimat nggih niku juga hadir niku nek pamit ciri khasipun senes wabillahi taufiq wal hidayah nopo sahabat wallahul muwaffiq ila aqwamit. Jadi saya tidak mau mendengar lagi ketika ada pamitan kok sakliyane wallahul muwaffiq ila aqwamit. Umpamane ibu-ibu muslimah jabat-jabat pataya pun kadang putra perawan nyukdi lamar kelersan dadi MC PNO kok dudu lah nek pamite wallahul muwaffiq rasa ragu-ragu langsung ditompo mawon. Ini adalah ciri daripada Nahdlatul Ulama. Kita bangsuli meleh nek pamit wallahul muwaffiq ila aqwamit. Termasuk teng genduren, termasuk acara nopo mawon niki didengarkan supados dadi ciri khas Jamiah Nahdlatul Ulama kula lan panjenengan mensiarkan ben wonten bedanipun. Para nahdiyin wa nahdiyat rahimakumullah. Kula lan panjenengan menawi namung ngandelaken gesang menika turu mangan tanpa perjuangan. Sakmangke yektosipun gesang kula lan panjenengan wonten ing alam donya menika kalebet gesang ingkang sia-sia. Ora ana perjuangan babar blas. Milo sinten tiyang siapa saja yang masuk di Jamiah Nahdlatul Ulama wonten banom muslimat wonten banom patayan angsor bangsor pagar nusa itu IPPNU sinten mawon pangapunten sinaoso bukan putra seorang tokoh insya Allah dadi mulya kanthi berkahipun para alimu. Leres nopo boten jenengan mantep boten derek dateng Jamiah Nahdlatul Ulama mantep jenengan mantep boten derek sahabat fataya mantep jenengan mantep boten mangkat selapanan ting majlis meniko senajan kudunge werna-werna nggih tau boten bensin lara. Alhamdulillah setelah masuk fataya tambah dadi pengalaman sing maune katrok dadi wani sing maune ngerti kudunge mung tsunami karo manuhara
Jadi ngerti kudung pataya. Wah ayu-ayu kayak Nisa Sabang. Alhamdulillah. Niki berkahipun kulolan panjenengan derek dateng organisasi Jamiah Nahdlatul Ulama. Kulolan panjenengan ampun kok ngiwake sing jenengane barokah. Sakbadane jenengan mlebet wonten ing fatayat muslimat lan lintu lutin putin barong badan utul Jamiah Nahdlatul Ulama nek niate lillahi ta'ala fikantuk barokah Allahumma amin. Mahyal barokah napa to sing dipunwastani barokah al barokatu ya al barokatu niku napa subutus syai' al ilahi fi syai' subutul khair al ilahi fi syai' tetepe kebagusan sing bangsa kepangeranan ing dalem swiji-wiji kula bangsuli melih ingkang dipun wastani barokah iku napa tetepe kebagusan sing bangsa kepangeranan ing dalem swiji-wiji. Swiji-wiji niku napa? Bisa rupa anak, bisa rupa bojo, bisa rupa mantu. Bojo nek bojo manutang alhamdulillah. Senajan BBM blojo-blojo muda. Niku disyukuri alhamdulillah. Sing penting bisa tuku leres napa mboten? Leres. Kala wingi wonten pengumuman BBM naik jenengan munggah napa medun? Jenengan munggah napa medun belanjane? Pingin nggih kula alhamdulillah pikantuk surat saking media sosial. Ditujukan untuk suami tapi dibacakan untuk sang istri. Wahai sayangku, sekarang BBM sudah naik, kau nama kol. Tenanglah, sekarang ini suamimu tetap istiqomah, tidak akan kemana-mana, uang belanja tidak naik. Alhamdulillah. Berkait panjenengan derek ting fatayat niku lopo. Sing jenengane rejeki niku umpama digolek nang ngarep ora ketemu jedul nang mburi. Sebelah kanan tidak ada, nanti jedul sebelah kiri niku sing jenengane barokah. Jenengan ngertos sing jenengane Gus Bahak muga-muga dipun paringi panjang umur. Gus Bahak niku bisa kaya ngono virale. Padahal bukan dari jalur akademik, satu-satunya jebolan pesantren salah sing jadi ahli tafsir sing sok nasir ing Indonesia niku Gus Bahak. Gus Bahak boten mengenyam pendidikan akademik ning tuntang ting pundi-pundi ting perguruan tinggi ting niki termasuk ting Unisula Semarang badhe memberikan gelar doktor napa-napa boten kersa. Inilah ciri khas santri ngoten niku. Peci ireng rodok muga terus ana jenggere klambine putih leres ta mboten niku corake NU wonten niku nggih corake NU niku macem-macem ana sing nang selapanan ketoke gatekake ning pikirane rono-rono leres ta mboten leres nanti wis sing penting niate napa kula lan panjenengan ngalah barokahipun para alim ulama dan ini satu-satunya yang sisa sekarang ini inggih menika barokah. Gus Bahak kula nggih dipun critani sing saking sak pondok adik kelas terus adiknya lagi cerita kalih kula kula nggih sanjang-sanjangan. Padahal Gus Bahak iki nang nggon pondok sarang ya ora patek nemen-nemene belajar, biasa-biasa saja. Nek cara fatayat wayahe selapanan, selapanan. Wayahe kondangan, kondangan. Wayahe macet, macet. Mun apa dereng? Wis wayahe online, online. Wayahe selfie, selfie. Halo guys. Maksudnya yang datar-datar saja, standar-standar saja. Ning ada faktor barokah sing luar biasa yang mbakipun kalih ramanipun dijaksoan kalian Mbah Hamid Baidowi. Mbah Hamid Baidowi menika putranipun Mbah Baidowi. Mbah Baidowi menika marasepahipun Mbah Maimun Zubair.
Lah, Mbah Hamid Baidowi gadah putra putri ingkang asmanipun Neng Jazil ingkang dipun garwa kalian Gus Kautsar. Nggih. Dadi alhamdulillah sekarang NU itu juga ada sosialita lah, termasuk dari PAC Kecamatan Kemiri niku tak delok-delok pengurus niku jan wiyu-wiyu. Oleh Wonosobo Ezu, Esu Ezu, boten ayu Ezu Wonosobo. Cantik-cantik, semar, pinter, nggih ta mboten? Lawan ketuane SPD, iki nek kula SPBU. Sarjana Pendidikan Bela Umat ngoten mawon. Jadi alhamdulillah sekarang sudah banyak putra-putra kiai sing menghiasi media sosial buat edukasi. Men mantep nek melu nang NU boten katrok, boten ketinggalan zaman, justru teng NU ada selalu solusi. Al makhraj minas syiddah inggih menika, setiap ada masalah pasti ada solusi mergo berkahipun para alim ulama. Dijak sowan Gus Bahar kalih Mbah Nur Salim rahmanipun. Ting Mbah Hamid Baidowi, Mbah Hamid Baidowi menika nggih dados pisanipun Mbah Nurul Huda Jazuli mergo dados mantunipun. Yuk didelok ke bocah kok bersinar, bersinar akhirnya pun diajuni ke anak muni soer dadi cah ngalim, anak mari dadi cah nopo, cah ngalim. Bejo kemayangan, niki ibu-ibu muslimat ingkang derek termasuk sahabat-sahabat Fatayat putrane panjenengan kok dijak. Nggih, berkahipun poro alim, berkahipun tiang-tiang soleh, berkainan putra wayah. Nek perlu anak rolas gawa kabeh. Senajan Basuki banyak anak susah rezeki. Mboten nggih. Ki bocah iki esuk calone arek dadi wong alim, kasunyatan sakmenika dadi wong alim. Itu bukti bahwa pondok pesantren salat itu mengkader dari dulu baik kapital pendidikan gon hebat, gon ngene selalu ada. Boleh para tokoh itu meninggal, ning selalu akan muncul bibit-bibit yang luar biasa. Bila kita mboten kenging nyepelekaken, mbok menawani pangapunten saking padharanipun panjenengan, niku bisa muncul tokoh-tokoh sing luar biasa mergo panjenengan sedaya mahabbatul ulama, demen dateng para alim ulama wal auliya termasuk wali-walinipun Gusti Allah. Jenengan kok ziarah diniati ngalah barokah dateng walinipun Gusti Allah, mangke wonten labetipun wonten putra wayah panjenengan sedaya. Syaratipun sing diziarahi niku bener-bener waliullah, dudu wali kali jali. Kan ono wali kali jali, kali joko, kali boto, kali boko wonto, nggih wonten. Diniati barokah. Wis muga-muga nyong derek nang Fatayat iki nyong anake nyong iki isuk dadi wong sing saleh lan saleh. Sepindah meleh, nek panjenengan bener-bener lai kalimatilah golek ridhone Gusti Allah, melu nang Fatayat dadi adem, aman, nyaman, senajan ora kakean urusan. Eh, bila nek wis melu Fatayat, nek wis melu Fatayat muslimat, nek kumpul ngeten iku ra usipun seneng, ternyata nek wis seneng niku napa bisa menghilangkan daripada penyakit-penyakit sing kronis. Maka penyakit itu nggih, penyakit-penyakit kronis bisa timbul sebab kakean pikiran. Leres napa mboten? Kula maca beberapa napa sumber ting halodok napa-napa niku. Orang kalau terlalu banyak mikir niku mangke hubunganipun menika mboten ting kepala tok, nanti juga akan ngancam dateng awak lintunipun. Wong nek kaki yang mikir, waduh anak enyong limo ndak yo bisa ya nyantreke sing siji kuliah nang kon Unisula, sing siji mondok nang kono, kira-kira mampu apa ora. Nek Fatayat muslimat mampu, yakin, mantep. Sapa wonge mantep madep bakal kaanggep. Leres ta mboten? Dadi rasa mikir
nek kuat monggo dipikir, nek ra kuat ora usah dipikir, engko ndak marake ten. Sepakat kalau mboten? Dadi pan-pan saja, wayahe selaparan ayo regu duga. Mangan bareng, macet bareng, kun nek pun nopo seneng ngoten iki, berjuang kepenak tapi nanggo selaparan kok mikir, ora jenengan stres, kok nek stres kena bibit-bibit penyakit. Ternyata nek wong kakian mikir iku nopo pembuluh darah semakin menyempit. Pembuluh darah semakin menyempit, nadi pun mulai menyempit, akhirnya pun ambekane ngos-ngosan. Ngos-ngos, kok sareng? Malah ditiru. Mboten iki. Jadi kulolan panjenengan utuh ta nek suwan karo Mbah Kiai ketok-ketoke kok ora ana solusi, tidak ada jalan keluar ning mergo telok pasuryane Mbah Kiai. Alah tenang, sedinamu kuwi durung sepiro kok. Kula nate matur Mbah arwani kudus Allah yarham. Nate pun suwani tiyang ingkang gadhah putra, putranipun menika kathah. Langkung saking sedasa nipun sami. Mau pengen anak semua ini kulak yo, om anak 10 sifatnya bisa 15 kok. Matur kali Pak Kiai, Kiai ngapunten, kula niki pangapunten. Katsirul ayal, qalilul amwal. Akeh batih rayate, anake akeh ning cupet rezekine. Niku kali Mbah Arwah niku dijawab niku jan sak penak banget. Alah-alah sampeyan ki malah hakikate wong sugih, Mas. Lho, kesane pripun, Kiai? Sampeyan ki saiki gek rekoso nyesuk calone sampeyan manen donga anak-anak sing saleh. Nek cara nyong sampeyan duwe anak 12 sak losen niku malah disyukuri mergo nek sampeyan ora ngono sing ndongake pirang-pirang kelebet hadis waladin sholihin yakulan. Dadi nek kula anak pirang-pirang oh malah apik barokah gedhe atine. Nggih, tau mboten? Beda nek sahabat karo padha dene kanca ora oleh tombo malah molo. Pasiro ora go pencegahan rasake mboten iku jajal. Nek Mbah Kiai mboten, mergo napa? Mbah Kiai lek ngendika niku wonten cahayanipun, akhiripun piyambakipun mantep dadi anak 10 dadi wong kabeh. Leres napa mboten? Padahal bapak-bapak biyen orang-orang kita dahulu itu bukan dari orang yang berpendidikan sing tinggi, pendidikan rendah. Yo kabeh kesandang pangan ini pun cekap sedoyo hatta sampai pendidikan dadi menungso kabeh ra ono sing dadi kodhok. Nggih ta mboten? Lah niki wujudipun barokahipun saking para alimku sanes wedal. Mbah Arwani disuwani pangapunten, pangapunten. Wonten nganten pun bola-bali napa niku wangsul sudah melakukan usaha dereng dipun paringi putra. Dereng napa dipun paringi putra. Suwan dhateng Mbah Arwani sewu yai kula niku kok sepura sepura nikah pun dangu kok dereng dipun paringi amanah min amanatillah. Lho disyukuri. Mboten niku jajan. Disyukuri. Mergo nek sira ngibadah ora ana anak tambah khusyuk kemana-mana selalu bersama istri. Nggih. Mergo nek anak niku jan ganggu temenan kok leres napa mboten. Kula lek matur nggih paketan iki. Paketan anak. Mila nek ting tasawuf dipun ngendikaken nek ge arek nyambut gawe niki maknane dikir. Nyekel tesbet niku lawange ditutup bojone kon minggat anake kon lunga ndak ganggu sing gek dikir mergo gek la ilaha illallah pak WC pak tamu dan lain sebagainya niku ganggu nggih sing jenengane anak itu juga kadang-kadang menjadi fitnah. Akhiripun berarti kula saiki disyukuri lho di anak wis sampeyan syukur mergo apa iki minangka anugerah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki selalu ada solusi. Sing ketoke kakiat anak ora ana solusi karo Mbah Arwani diberikan solusi. Sing ora di anak diberikan solusi berkahipun para alimku lama akhire atine seneng, atine bahagia.
mulane oleh wong bahagia panjang yuswanipun mergo ora kakean mikir. Wayahe macet? Macet. Wayahe kondangan? Kondangan. Wayahe padu karo bojone? Padu. Ayo mesti kok. Gila badan. Jadi kontang sing penting dhewe niku digawe seneng. Al mukminul qawiyyu khairun minal mukminil dhaif. Wong iman sing kuat niku luwih apik daripada wong iman sing lemah. Wong iman sing apa? Lemah, sing kuat. Jadi ojo ngasih karena ada masalah kehidupan dan lain sebagainya kok sampai ngrogoti kesemangatanipun panjenengan dadi kawulanipun Gusti Allah. Sagedipun tampi nggih. Dadi ojo pisan-pisan kakean mikir mergo nggih pangapunten panci secara psikis niku nggih mboten sae, termasuk mangke nek kakean mikir mangan ora enak tidak menjadi sari makanan timbul beberapa penyakit mergo napa intine gen pembuluh darah niku menjadi sempit nafasin ngos-ngosan. Senajan mangan sate nek kakean mikir ra bakalan kepenak. Nggih. Ilo digawe seneng, digawe nopo, ah nyong melu fatayat tak gawe seneng, selapanan tak gawe seneng, orang di duit, BBM naik, seneng, bojone besengut, urip sepisan, ojo nemen kakean mikir, nikmati wae. Kopine sing ora ono kopine. Urip sepisan aja nemen kakean mikir. Nikmati wae kopine sing nang jero. Ora ono kopine Bu. Dipasrahke aja lali karo dikir yen terus mikir bisa-bisa dadi kentir muni kentir kok ndroke kiai iki jan kurang ajar yen terus mikir bisa-bisa dadi kentir. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Monggo sing semangat. Allahumma sholli wa petarani ana tabuhan wis kabeh semangat wah tutus tutus suke ayo ganteng dadi ukuran tutu bondo pangkat ditelan keluhuran sing ditingali ana sandi soleh akhlak luhur kemanfaatan.
lah kemanfaatan Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Monggo semangat semangat. Allahumma salli wa Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'inillah isolatan ta'inatan bi'dawami mulkilahi solatan ta'inatan kulo niku nate pikantuk ijazah saking guru kulo. Ah, nek sira pas nang panggung panitiane kok ora pengerten. Iki ana dongane, napa nyai dongane ngene. Wis rumoke niki rahasia saka kulo iki. Dongane niku Robbana atina kopia wasif wasif hita wa fanta wa o'a'ola muka-muka mandi ini ramanti pancen apes boten-boten kulo kali mas kaya hakim pun disuguhi kopi pun luar biasa alhamdulillah digawe si kepenak pikirannya si lah macem-macem mulolong biyen iku bisa berhasil karena apa sedikitnya penyakit-penyakit sing melekat di anggota badan. Riyin wonten ulama agung asmanipun Abu Thayyib At-Tabari yuswanipun langkung saking 100 tahun lebih dari 100 tahun yang baikpun ketika nyabrang melompat saking perahu dugi daratan tenagane kaya cahlong nek cara paribasan ana muslimat tenagane matanya ana muslimat tenagane apa? Jadi melompat ngoten niku. Niku lak umpaminipun nek prau niku ge ajeng napa berlabuh ing bibir pantai atau